ada satu unit Wonogiri asli Mahardika Jaya Santoso Pulpo Bir. Penumpangnya ya cah ngarep dhewe cewek kemen pokoknya non ekonomi iki Pulpo Bir mesinnya mesin bis 738 Jogan Tumpuk Wonogiri 3166 luar terminal. Yuh tipis ora sida tipis lurus keju tipe plus Rosalia Indah Sultan Palur jauh cek pramugari wis kaya ditontonan cantik serajama tenan. Handphone padha ngene aku handphone iki nganggo mesin bis Rosalia Indah, disusul satu unit Mahardika Jaya Santoso GA 736. Dua unit montore Bapak Kaji Haryanto 086 karo mantan pemain Malang Sunbreaker mbiyen iki 012 menuju ibu kota Jakarta Indonesia sing dipimpin Pak Browo sanate wedi tenan. Sultan Palur Rosalia Indah Tol Trans Jawa montore Bapak Suroso dibalut karoseri tentremnya Indonesia. Budi ngopo Budi ora jelas Budi sesuai pramugarine rakemen lele. Disusul PT Dwi Raya Laksana Indonesia angkatan sore bos budal kon Jatisrono menuju ibu kota Dangkrang Jakarta ding sorry wong lanangnya keliru biasa. Sweet kombi semut ngangkrang C003 ada Mbak Rebeka Widya Cantika kondektur kondang, kondektur cantik dan manis umpamane. Yuk saya tikot serane wedi. Jadi berangkatan angkatan sore saka terminal Jatisrono R022. Wah Indra ya. Jangan tak kira es nyewu Indra ya. Wonogiri Solo Sukabumi semut angkrang kira gemen ya demit randulet meneh setanis naradoyan apa jenenge montore Bapak Suroso Rosalia Indah 3056 nomor absen iki eksekutif plus menuju ibu kota Jakarta Indonesia motor balap motor perjuangan tunggal darah Indonesia RC 006 lepas landas terminal Jatisrono angkatan sore. Mburi wis dipapak tunggal darah
Iki enek bis legend Gunung Mulia, Bumel, Solo, Purwantara. Antar kota, antar provinsi tunggal darah. Metu ngendi? Asroma. Terminal Jati Srono rame gile. Kayak rong bis ya tunggal darah. Iki enak Agramas, iki enak Sumber Jaya Makmur.